Nek mike tak obahke iki tatin ki risi lho. Coba sih anteng lho. Ya. Kok anggo merem-merem barang apa? Menghayati ya. Menghayati. Menghayati. Oh. Bayange sapa? Pripun, Pak? Bayange sapa? Ono iki sapa? Bayang kene iki ya ora wani. Bayange iki ra sik ono-ono wae. Bayange kok nang cangkringan. Rika mawon sik aman, Pak. Oh, kene ono kok dadak mriko-mriko lho. Ha iya. Apa? Wes teko aku. Iki lali aku. Bar iki ayo apike piye? Hah? Mbah. Iya. Ora iso. Ora sida lho kok ra iso. Kepiye kowe iki? Weh. Rong rampung kok lunga lho. Iya. Ayo Tin. Oh, budhek wae dikon didhawuhi kok isih diprok nang kono ora. Ngejak kanca nggih. Sapa? Buke. Buke sapa? Bene. Ora cengengesan kowe muni. Bungaru muni buke kok melet barang apa ta kowe? Ora melet yo. Ngece kok. Aku mau mak trolor mau apa? Apa to? Ora kok. Aku ngene ora. Ngece karo buke wae ora sembrono. Buke nggih. Hah? Karo buke ya. Ning dibawani lho. Jare Katno. Oh iya, Ding. Lali aku. Aku jane wis lali lho, Kat. Heeh. Ning Tatin sing kelingan. Heeh. Ana hubungan apa karo Tatin? Ayo ngadeg. Iso ngadeg ra? Yuk. Iso ngadeg ra? Tak deke lho ngono iki. Iya karepmu. Ayo Katno ajar kendel. Karo buke. Madhep penonton karo nembang. Ya. Memanesmu anguji. Kok kowe gelem ngadeg e? Ning ngaren. Ayo kendel ya. Kok beteke karo aku? Ben lega. Kowe kok jarike terus ngompol lho. Ora. Niki aja ngomongan Pak men dirungokke sik mergo apa? Ana warkanda apa? Sinom grandel. Ora kowe kok gelem maju mergo apa? Dukane juragane. Ora lah aku tenanan lho. Oh, tek naruh kowe wis. Ben mek rampung. Mergo karo aku. Iya. Jame. Ora gelem jak omong. Ora gelem jak omong Ya ora apa-apa aja dijak omong karo aku kira iso omong kok. Bisu piye ra iso omong? Memanismu. Mbok kosek rasah kesus. Nek jane asline Den Mas Broto iki suarane Katno iki pas banget lho. Tenan. Ya iya, mulane Katno iki kon latihan. Ora kaya mengkono kuwi iso dadi aku tak nembang. Kan iki pun saged lho mbok dijajal ra iso. Jajal piye? Sesuk. Saiki wae lho. Anggu jiwa tangane rasah ngono ngene lho. Kok langsung nyekeli malah dibuka lho. gawe ru Tak cedhaki lho maeng. Cedhaki. Apamu apane ya? Jiting kali Kok ndredeg apa ora ya? Ya iki mic-mu ngene lho, mic-mu. Nek ndredeg piye no? Nek mike tak obahke iki tatin ki risi lho. Coba sih anteng lho. Ya. Lara Apa? Lara, lagi senengan. Lara. Opo?
kang sinadyo kok anggo merem-merem barang apa? Menghayati ya? menghayati Menghayati. oh Bayange sapa? pripun Pak Bayange sapa? Mereka sapa? bayang kiri iki ya ora wani Bayange iki ra sik ana-ana wae. Pun- Bayange kok nang cangkringan. rika mawon sik aman Pak Oh, kene ana kok dadak mereka-mereka lho. Upamun Duta Rokmini. Rokmi Eli ya terus. Ha iya. Apa? Wes teko aku. iki lali aku Bar iki ayo apike piye? Hah? Mbah? Iya. Oh, gemes kok meng sirahe tok. Hei, kowe iki gemes kok meng. Oh, manusia macam apa itu? Gemes ra yo. Ngono, nyetot apa piye? Cetot ya tak genti cetot. pun Pak Men lek rampung ya Apa ora? tartem Loh, tar Sutar ki bapakne Tatin. Kok tarter-tarter. tartamtu tak tu Ayo. ruti Nek nganu ngolah mik iki salah kowe ngolah mik. Tartemtu tak turuti. Aja nganti angine mlebu mik lah kowe. Tartemtu tak Apa mlebu ta mau? Aku ora ora mlebu kok. ora mlebu. Ora. Boten ibarat wong numpak Ferry. prau Kok kaya patung lho, mbok obah-obah ini lho. angel Angel obah? Waduh, presake piye? wis ben nang kene Nah, wis ben. Kene tak cekelke kabele lho, dicekel. Nah, Piye ngene piye? Kok iki kurang ajar Katno iki. Dicekel kabel kok muni ora sero-sero pedes takone sih. wong nembang kok nyekel kabel bareng lho. Asa dicekeli kabele ora apa-apa. wis lek meneng ora rapo-rapo Oh, aku kan meneng. Iya, tak meneng. Kowe meneng. Kowe nek ora kena-kena. lumampah tanpa Kaki. wala Ayo nek ngene iki iso nggo tombo kesel. Sayahku ilang sakana kan. Dadi nek aku udah lemes kae, sapa wae sing takon ngadeg kudu ngadeg. Heeh. Ora ngadeg kok cetot. Nah iya. Cetot ki jane tembung apa to? Cetot ki jiwit ning gedhe. Oh. Ngono. Kuwi cetot. Oh, kuwi mbiyen aku nek diajar mbokku ngono nganggo. Tok bali saka kali langsung cetot bokong nganti biru kae. Wah, lek nangis gedhe abikan. Ha ya kuwi saiki wis arang-arang wong bocah dicetot mbokne ya. Arang-arang. Nek mbokne dicetot bapane akeh. ing matyaning
Solo Sikile kok ndredeg ya, no? Oh, wae. Bawa ngesak HP. Ada iki jan prangkon. Wis tentrem dae. Temah kunjing anggen jong neng paku lingan. Nah, iki tata kramane. Pripun? Kudu nganggo tata krama. Mboten sah. Ora wis. Kowe iki wong Jawa apa wong endi? Nek wis bar nembang, nek ana pasangane duet ki tata kramane langsung diparingke, dicaoske panguwasane. Monggo jeng tatin kula aturi nglajengaken kanthi Sekar Kembang Rawe. Ngono ming muni ngono kok madhep tatin. Monggo jeng tatin pun lajengaken Kembang Rawe. Wangsulan ndi? Kula mboten purun jenengan kedah ngancani kula. Kula kepoyo ya, Pak. Hah? Pun kepoyo. Kepiye? Kepoyo. Oke kono ora apa. Kula pengen ngerti jogete jenengan Ora iso iki. joget. Ya Ora iso. ora sida lho kok ora iso. Kepiye kowe iki? Weh. Hu. Rong rampung kok lunga lho. Cah lugu. Bayangke sapa? Bayangke mriko. Aduh banget kok dibayangke. Ya wis ben ngarang. Wah, saiki engko tekan omah bojone tangi, "Dek, saiki nganggo ngadeg barang." Dene nek omah ra iso ngadeg.